perjalanan menuju Kampung Indian. Masih siap. Gede iki yo nek apa. Lek awake dalane makane apa iku. Wisata Gunung Kelut Ngancar kita hunting foto ini sebarang manut jangan aku belok kiri cus langit ini wong nyawang dikira wong gendeng malah fuck cok udah terus kebles lanes mlebu kutho ya tong terani ya to wis gagal sakmu ini lho padahal aku jalan sakmu macet apa ya cegatan benar piye cegatan benar cegatan ndek SIM to we ndek KTP gitu STNK. Oh ya mesti ding. Yo gak maksudku engko lah gak KTP kan. Cekel Satpol PP terus aku juga piye. Kayak lak dolan ning ndi. Pak, bapakku aku anake polisi. Pasik. Sakno rek kudanan iki perono. Mau mandek nih tengah dalan yo, Net. Kurang sak jaman? Ya. Apa yang Anda rasakan? Apa sih mau rasane? Katukan. Luwih, gelek bakso yo. Gelek mangan kena yo. Mangan kan. Jarake luwih aku mang yo mangan dari. Asline nek jas udan mau gawe apa piye? Apa? Jas udan. Hah? Cuk. Terus cak udah deh.